saben bengi nyawang konang. Iki berarti ora ana jenglenge wong pancen ora ana muni nganggo jenggleng dadi tetep. Lho kok tetep. Lho, atiku lho nek ser-seran. Ati kok teng mriki. Ati ki ngendi? Teng mriki. Delok. Lho. Yen memajang among karo among karo oh ya bongkar kok tekan gini ya kok tekan ngoten kok dadi wan pales oh ya bongkar apa kok taboy malih amung karo janur kuning woi napa dirimu kula dong pundi sakniki dong kumbang wae pripun yang joget? Oh, malah kan kewan-kewan. Maruan kae. Guno. Yo. Dadi garwanipun Kakang iki aja kuwatir. Apa-apa ana. Nggih, Kang Mas. Jaluk apa tak turuti gelo. Pacitan sarwe aja ya. Angguk, apa dolala? Dolala. Jarum-jarum nggih. Ayo, panas. Panas. Warokan lho. Le jaluk apa le warokan? Sik do warokan kontene ngumpul. Le, warokan le. Lah wis rene nang butute mosok kene kewan. Nek musik kewan-kewan sing piye? Lha iki apa nek kewan iki? Endi? Loh. Rek kirek rene. Lho. Oh kewan-kewan. Nggih. Karo warokan. Ya, ayo. Oh, ini kok rembukan? Ajeng warokan. Oh, warokan. Kayak rebukan. Ayo. Panas udan. Radharana lek marok nang kono. Udan panas aling-aling caping
ibune ayo ayo muda lilat ngomong dan ayo mbak yo do lalake ayo do lala jarum bukan wong manis sembarang jarum jarum bukan wong manis sembarang jarum tapi jarum wong manis selendang sutra lho dolalak yo eneng Bisa ya? aku seneng yang ngomong bocah-bocah ngancani nange ora iso duweni semuanya ora ana suarane to sing ibu-ibu tengah yo ngene-ngene to Bu Mas utane tetap kowe lunga milih wong sing luwe hari ini pelajaran nyanyi sama Bu Guru yang cantik iya mahok Wayahe ngancani nange ora iso duweni ngancani nange kowe ngomongani tresno liyane dudu aku ternyata sing karepke Wahyo yo udane soyo terus ramar pandang hatiku baru terwe moyo sama kami kami bergembira Pak Guru tukang timbul khusus wedok